Balonku ada 5, rupa-rupa warnanya. Hijau, kuning, kelabu, merah muda dan biru. Meletus balon hijau Oh, jane bosku ki kurang penak piye. Wong kerja dhewe kaya ngene ya digolekne batur. Gek wedok sisan. Kurang penak piye jane iki. Ini iki lho aku ora digaji sewulan karo bose. Ora apa-apa. Kerep ditinggal ya ora apa-apa. Sing penting nang omah karo Iin. Panggah. Oke. Iin mau nyandi yo. In, rene sik. Lungguh kene. Tapi giman karo Guplo wingi nek sida kerjane kene mesti iri karo aku. Itanono nek nganti nggodha Iin, tak ruwet. Kene lho tukang ruwet Itanono pokoke. Awas. In, dino kan kowe lagi pertama kali kerja. Kerasan ra kerasan yo kerasak-kerasakno. Sing penting wayahe kerja yo kerja. Engko nek wis sampe yo lereno. Anggepen omah iki omahmu dhewe. Ning aja biayaan mlebu njero kamarku buka lemariku barang. Jika kau bertemu aku denganmu, berlumur tubuh dan keringat membasah bumi di penjara. Asline aku ki wonge penakan In. Wis ora sanggup goni lambene wong. Bah krungu swara aku diomong sing cengkre, sing pelit, wis ora usah mbok gagas. Lah nyapa wong duitku dhewe. Titenono ae sok mbenek kae lambene padha di sertifikatne tak tuku. Aku cengkre, aku medhit, ya urus-urusanku dhewe. Nyapa padha ngurusi aku. Awakmu ya kudu matur suwun karo aku In. Wis tak tulungi, njajal nek tak tulungi dadi apa kowe kapan kae. Kowe iki ya sakek lho In. Wong swara kaya gembreng diseret. Dapurmu ora bejaji. Kok ya dadak nyanyi nyumbang lagu ning gone wong mantu barang ya diantemi wong akeh kuwi to. Mulane to In, arep nyapa-nyapa ki dipikir dhisik. Suaraku ki apik apa ora? Aja gur modal wani tok. Cangkemmu sing dipidhek lek dikae wis mari apa urung? Tapi tetep blonyono salep neh lho In, engko nek titanek. Bisakah kau menghargai cintaku yang tulus? Nih, lagune kleru ketok iki. Ora apal aku kok. Boh, ngapa lho tak rukok-rukoke dhewe. Sing rukokne aku dhewe sapa arep itu. Pokoke ke sing tuwenang melu aku In. Istilahmu wangi resik-resik beres-beres. Engko nek ning tegalanku enek jati amblek, tak kekne kowe tak nggo dandakne raimu In. Wes saiki ngomburi, candhakne saisan kae. Gekno kopi karo sarapan tongol, aku tak arisan dhisik. Kau menghargai cintaku yang tulus. Enak apa toh bos? Kupingku krungu iki lho ora budek. Apa? Aku arep arisan dhisik ngol. Jare dulurmu lanang arep rene. Engko kon ngenteni aku dhisik. Dulur lanang sapa toh bos? Dulurku lho nek adoh kabeh. Jaremu giman karo Gopla rene. Nek arep rene iki iya bos, tapi nek marani dulur lanang giman karo Guplo lho. Peh kene lho cah ganteng, cah resikan mau pada giman karo Guplo. Ya ora imbang lho bos. Saunimu lah ngol, penting wong aku nek teko kon ngenteni dhisik. Soale bocah loro kuwi engko arep tak kon ngerjani tegalanku sing anyar. Rencana tak bangune karaokenan. Cocok bos. Lah wingi kok purele nemu tuwek bos.
Cangkemmu ora sah reno-reno wae. Ndang dandan kandang lho, nek sampe wedhuse uculke tak taleni dhewe. Oke, Bos.